banyak minta maaf yang sebesar-besarnya. Salam budaya, sampai jumpa besok bersama teman-teman, rekan-rekan, musisi dan juga artis dari kota Klaten dan juga kota sekitarnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam budaya, goyang kasolole. Miring. Jas. Yo. Alah. Rapi enak mas. Rung mlebu lho. Baleni. Rip dilebokke rip. Nanggung mas. Nanggung. Tongkate kurang dawa. Thank you.
Po jaluk digoyang to, Mas. Heeh. Oh, po jaluk digoyang. Kirun iki lho, mau ngetipung iki waske sampean ae lho, Nduk. Po jaluk digoyang. Goyang, ayo, digoyang. Ayo, po jaluk digoyang. Ora kuat iki. Yo, tunggal guru aja ganggu yo. Sajake sarungan kuwi bar sunat lho, ojo ati-ati lho, Nduk ya. Kuwi bar sunat, heeh. Burung garing kuwi. Perubahan ganti lho, ganti. Burung. Ganti, ganti to, wis ganti. Wis, wis, wis. Yuk dilebokke nang, heeh. Sabda pandita ratu. Ayo. Iki jare digoyang tenan kok. Dikon maju sik, heeh. Ora apa-apa. Maju sik rene lho. Rene. Rene asik. Mas Kireng. Iya. Kok sajake iki kok marai perang dunia kedua. Ora kok sajake kok geting ra ketok lho sampean iki. Tak blok lho bar iki WA-mu. Blok ae, blok. Tak blok lho WA. Kaya raine ya ngeblok kok kuwi. Ben dilebokke dhewe. Oh, ge lebokne dhewe ndang, ndak nyanyi tak kudu. Ndang, lebokno. Lebokno. Kuwi iki loyo ya. Ora iso. Wis ora iso kuwi ya. Ka, lebokno. Ya. Hah? Wis siap loyo. Wis, tenan. Sabdo. Kok mbok apus iki? Tenan. Ayo to. Aku wis ra penak iki rasane wis ra penak. Aku ki. Ora, mung jalukmu ki jane kepiye, Mas? Mas Kira. Ditantang dhisik, Nong. Heeh, ditantang dhisik. Karep iki piye, heeh. Jaluk dikapakne. Alah ya Allah. Ngene gobies lho, Ron. Ya Allah, gek teles kabeh kaya ngene. Seraine kaya bathokne. Heeh. Alah. Aja kerusan, heeh. Apa? Ketipungnya ngadek dah. Ketipungnya. Ketipungnya iso ngadek gue ngantem di asmu gue ini. Kok sih tak tekoni sih. Janin jalukmu mlebu ngendi. Ngarep mburi. Bola bali wong pekok. Sampai kan yo ngene ngantongane nyelebo nang ngantongane dhewe. Saiki ya. Yuk, ayo. Ya bagus, durasi. Ayo Mas ganteng ya. Ya saiki ya. Apa? Terima kasih buat para pemirsa di rumah.